wis nangsa Terus nek Yes. make Mengini. Apa tak? ngaten Biong Iya. tak delok rupaku ning streamingan kaya wong blek ngising Pak Bambang Sing cukur salah ndi? rambut. sing salah nggon ngendi Ah jajal muni piye mau? Piye iki mau kok koyo jajal. Kok sik Kuwi ora rambut iki. Kok sik iki artine nyokek Mas yo nyokek yo Seninggal aku trimo bonceng sampean tengah. Asik. Ina, Mak, Pak Bu, damel contoh. Lare alit sementen wis iso nggotoy lho. Niki contoh, tasih sementen wis nyati wis iso nyambut gawe, membanggakan keluarga. Monggo lare alit lho. piye to Niki. Apa? iso lare alit iki Kowe alit apa ora? yo rada Kowe iki rumangsa cendhek apa ora? Rumangsa cilik apa ora? Nah, Mau sakmene kok alit ya jane ora ya. nek nun sewu lho Pak Cemet menawi Mamat. nun sewu asmanipun Mamat. oh Pak Mamat Iya. kula kinten wau piyai mriko kok anu dagelane Pak Cemet ngono masa sakmene Cemet aku Kupingmu lho, mboten memet. nggih nun sewu lho menawi panjenengan menika mriksani kula ningali kula kok alit menawi panjenengan nyengguh kula menika kelas pinten 6 SD. 6 SD Hmm. lah iki Apa? genah nek ngawur Lah pira? ngomong ngono nek aku ki sesuk lagi daftar PAUD ngono ngomong ngono Iki lagi arep PAUD. kok iso keduren kok iso kelas 6 Gek PAUD. heeh Lah mangkane aku nang masyarakat ki mau wong cah cilik kok iso nggotakke wong tuane. Apa namane? Wis iso nggotakke wong tuwa. Kowe lak jeh cilik to, Nok? iki basane apa to kok wong tuwa kok digetak terang geblak Gotak. Gotak. No. lah wong tuwa kok rambuté lho ketel kok iso rambutnya dibutak barang kok iso wah ampun macem-macem lho wis mau ngelokke cah cilik rumasane alit wong piyai kono piyai Kalisat kene lho Mbak Kalisat, Ayu. heeh. awake dhewe lak bareng ta Mang Heeh, mau saka kono Ini bareng. kok iso aku kene dilokke cah cilik lho ngawur aku rene mau dilokke tremo sing mlaku ngono kok iso jenengan kok iso Sapa sing muni ngono iki? Kurang ajar. Ya, ta. Ana sing nekke tremos. oh aku ya lara ati Kurang kok ajar kuwi. Wong kaya ngene dinekke tremos. nek panjenengan mesti juga terima aku Aku ora trimo. belonen aku to Sapa? Sapa sekarang ngiseni jarang nang tremos kene? Endi? aku lara atine yu kok Lah piye to? Kowe iki ya kowe nek ben ketok munggah kene iki lho. Kowe ki mbok nang dhuwur kene men iso sepadan lho, Nok. wis dilokke alit terus mau pakku butak Ora. terus iki apa mau Gotak. Iki jenenge memberikan hasil kepada orang tua ki apa jenenge? maksudnya iso mikul dhuwur mendem jero Walah, Mas saya gilani. piye ta Kowe karo wong tuwa nek kurang ajar, borek pikul sing dhuwur go genter ngono. tegese anake sing iso ngunggahke asmane wong tua dipikul Lah. dhuwur terus dipendem jero Lah iya dipikul dhuwur ki apa nek geblak kepriye? Sakmono kuwi. maksudnya iso wong tuane iki dijunjung wong tuane dijunjung dihormati ngono lho Wo diangkat ngono. heeh diangkat terus tak uncalke kowe ngono Oh, aku susah nuju omong iki piye Ya Pak? nek karo wong tuwa kuwi iki sing sabar. anane iki ya gelem ra gelem tok rahapi ngono lho. Anane iki tek kowe, Tin. Maksud Kok
panganane padake aku panganan. Maksudnya ono nih, iki kak ming wong telu toh. Ono nih. Ono nih, ngono. Wong Dadi telu. gelem ra gelem ki yo ming karo iki. Oh, Dadi ngono. umpamane Dhewe iki basa mesti kadang-kadang sok bingung. Kowe wetan kono kidul, aku lor. Beda-beda. Kuwi kadang-kadang ki bahasa ki sok ora ketemu lho, Nak. Nah, nggih ngaten lho Mas Memet. Siji desa mawa coro. cara. Cara ben gremet ning kathokmu. Cara. Aku geting aku. Lugas kan. Coro ki nek nang Solo. Mau cara basa O ki nek diwaca ya A, basa Jawa kok iso coro iso lambene iki. Sasae kulino digremeti coro Lah ada. iya, mawa cara. Mawa nggonmu. Heeh, kono ki O, Solo, Sragen O. Solo. Lah nek kene apa? Oh, Apa iya yo? lah iya. Apa kuwi daerah Ngene. ndi? Oh, walah. Wih, karo sapa? Wong grabak ki ngono kuwi. Oh, grabak ngono kuwi. Wong Silo mah yo. Oh, cara dadi coro. Oh iya, beda-beda ya. Beda. Lah ya akrabe keluarga. Moto dadi moto. Oh, moto. Iya. Heeh. Terus apa neh? Pokoke sing O dadi O. Motomu kuwi. Motomu kating petoto. Lah yo Saya ngono. Heeh. Motomu ngono. Heeh. nek Katene ra wangun umpane ngunekke motomu ngono ya kaya apik ya. Nek pancen wis nek nggonmu apa nek moto? nek mriko moto nggih moto. Oh, moto tetep ya. moto. Dadi ya ming padha ya ming beda logat lho, Nak. beda pengucapan dialeke. A I U suku katane. Nek nggonku kan Oh, Temanggung, oh, dialek ya beda. Enten Nek beda cara nggon meneh. Mbak Tatin nek basa Ngayojo lak ora ngono, Nak. Benten. Wo, Bantul gitu. Nggih, iki apa-apa kok iso to? Wo, Di kowe daerah le. iso. Nggih. Lah iki bae wong gampenge. Nah, cojon, yo jo. Gampenge, yo jo. Apik Nek Temanggung. Nek Temanggung Temanggung. bakune dijarong 10.000. Gitu kranjang ora oleh jantel lo ya. Api Mbak Yu, iki Ngono api. kuwi. Api lambene api. Iki Bahasane kok lambene lho. apa lah aku lek nang Sragen lambe kok ning kene apa? Nang kene iki cangkem ya. Nek ning kene apa cangkem? Apa le? Kaira. Cucut. Dados enek papan MC nggih menika dagelanipun cocote Memet. Aku saya ora kajen ki mak cange. Lah aku yo gur manut piyai kene kok. Ngajari bener saya diura kepenak ki nang awak iki. Nek ning Sragen lambe. Ya kan dialeke dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Wong tuwa dicocot-cocot ki. Lah wong manut masyarakat kene cocot tok ya. Lah iya nek Temanggung dialek ki ngono lho. Oh ngaten. Oh, Dek Tatin. Mampir gonyong ya. Dek kuwe. Dek kuwe tak nembako. Malah cidor. Cidor iya gane gayeng-gayeng ya. Iya ya. Cidor ngono ki Temanggung. Bu Prastiwi, mbok modar aku gak roh tenan. Iki ngomong apa? Nek iki bahasane kono bahasa Basane nggonku lho, Nduk. Oh, ngaten. Lah padha Sesuk, iya. Temanggung ngono kuwi. Ngaten. Padha awake dhewe mau to Yu. Aku yo gak roh ning pondokan kono. Heeh, bener. Lah kok tak kira panitia. Melu sing dalu. Heeh. Aku kaget mak teratap mak semrepet aku kudu ngeblak mau. Nyapa? Lah kok piyayine ngene. Nggogoke penak ngono. Waduh, apa sing arep diogok-ogok aku ngono. Gogok. Gogok. Gogok ki nek nang kene ki lungguh. Oh, alah Ayo iki ora ngerti. awake dhewe arep diogok-ogok. Lah iki. Piyayi pindung sing dalu lho nggih. Nggogoke penak. Waduh, apa iki aku sing arep diogok-ogok. Gogok lungguh nek Semarang bedone. Apa meleh? Dlogok dlogok jaran ngono kan bedone kae. Kuwi jenenge miso gak Lah iya kan beda gogok ki nek nang kene lungguh. Nggih. Lungguh. Gogokan kene sik yu. Ah ngene. Ngono. Iya. Ngertimu piye? Gogok iki Ya tak kira diogok-ogok. Ngono apa piye Mas aku? kaya rong tikus wae. Oh gogok ki lungguh wae. Kaget kamu aku terus apa? mlayu. Gunamu apa nek lingguh iki? Nek lungguh ya lingguh. Lingguh. Lengguh ngono wae. Nggon aku tengok. Eh? Oh tenguk. Tengu ki lak sik kewan cilik sik nang tremos kimu ya. Nanti ya. Tengok ora tengu kupinge. Oh nek nggonku isine tengu. Nggonmu lato-lato no. Hei. Aku wanyel. Kowe tau tau roh dek kono apa? Aku di ora yo biasane ngono. Umume. Ngerti nek Masa? kono, Umume anjir ngene iki ketok anu mlajer ngene iki isine lato-lato. Kok
umume biasane kok. Apa ya? Iya, aku gak tahu belajar anatomi tubuh pelajaran IPA to iki. Lah piye to? Ayo iki lho. Piye no? Blegere. Dicondro. Aku nek Iki. anatomi tubuh iki kepriye? Kuwi sing nang IPA kowe. Aku mbok pengen belajar Mbak ngerti? ngono. Nek bleger Iki lho ngene. kaya iki belajar IPA. Lah iya. Iki IPA bijine 8 munggah. Nah, terus Terus IPS dipangan. IPA, Oh, iya. IPS dipangan gitu. Apa meneh IPA, IPS, IP-ne dhewe sing dipangan ya. Iya patutan loro wingi. Mboten Pak De. IP ke biji kok pangan. Ya maksudnya iki tetep di Iya, iya. Nyun pangapunten le Pak De. Iya, pedhe-pedhe nek cah cilik ora apa-apa urung ngerti dosa. Nggih, Ya ya. Cah cilik dimaaf. Maaf. Nek kae sing ngomong mesti tak polo wong wis gedhe. Nggih. lah ngopo? Dia kan cah cilik, arek ngomong sembarangan urung ngerti. Dia nek asal ngomong aku nek kuwi jerone lato-lato ngono arep tak apake? Tak nehke. Ya di. Saru. Kok saru toh? Aku yang njaluk. Nah, cah cilik. Masa Ora aku pareng. kapan aku belajar nek ngono kok iso. Mosok gawe praktek. Jare ini saru kok jalo. Oleh pra, nek ora njaluk Pak. Jaluk gede lagi. Aja senengane dolanan mainan kok. Aja ndek dalange. Ngene sinten? Ndek dalange ono sing duwe wis. Nah. Ora pareng. Gon sapa kira-kira? Ya ngenamu kuwi kok. Nggonmu. Nek pancen kaya mengkono, Nduk. Nggih. Wong tuwa ki ming garis sumarah. Yo, ora apa-apa. Lah iya. Malah disiki. Agar tak ngono kuwi ya. Tak ulungake. Nggih. Apa njaluk? Njaluk ya kuwi mau lho. Apa? Apa kuwi mau? Apa? Gotri. Iya wis. Lah aku lakre ra iso mlaku nek ilang gotrine. Mang ora iso mlaku gecek ya lho kok iso angel. Nggih, padahal kok dadi meneng wae niki mbok bilih wonten tamu. Lah aku kuwur ya soalnya ngomongane saut-sautan dadi apa mau aku arep nyelani mengko ndak malah ora prayoga ngono. Wong kula nggih nembe pisan niki lho Yu, nderek sowan ngono Kok ning Kalisat kene. Iki golongane apa munggah iki? Napa, Pak? Nggih, Pak. Dik, ora ngenteni. Oh, tambahan. Kusik, kowe kok ngenteni aku ki kleru. Mbak arep nyawer. Kusik. Arep nyawer tok apa ngersake lagu Mbak Tatin? To Ranto? Eh, Kowe Ranto to? Iya apa udu? Nyoh, ora penak aku. sik. Toh, koncoku sekolah. Ya toh. Walah ya ora iso kadung wis ndek kok piye to kowe? Ora iso kadung ndek kok jaluk ngene. Oh, mengarep nyawer. Oh, niki ambeng niki lho, Pak. Dhisik wong dermawan ki dalange nek ra ndeki. Waduh yu. Bareng tekane tintek isan. Iki ndeke kono sik. Dicukupi kono. Iya, kono kono sik dicukupi. Niat munggah kok ora diitung. Sik. Heeh. Ngalih. Lah, kuwi jek kurang meneh. Ya ampun, apa tak silai. Wes nek nggo musik kok gampang nang isor siji kok sik. Ayo, nek munggahke tlotra, dosa nek nganti ora. Ora kok njur iki ora iso. Nek susuki dijolke ketan loro. Ora main wis wani munggah ki wis ijol. Ngene, gene 50. Nah, lha yo ngono kuwi padake kok anak walon wae ra dineki. Sekor. Iki sing jaga sajen iki. Jenengan iki lho kok iso. Kunjungnya mbek kuwi. Oh, iya. Pak Ranto, ajeng ijol gen kula mboten. Iya, Oh, kita enak rupane abang, tak ijolke. Iki cah cilik lho, timbangane nangis. Iki digini lho, iki cok senengane sing abang, sing cok wis mateng. Joli timbangane nangis. Iki iya. Entek sing abang. Oh, sentek. Mosok entek, Pak. Ngapunten nggih, Bu. Nggih, Pak. Niki cah cilik kok Bu lho. Iki cah cilik. Cilik kok Bu. Nggih. Mbok yo nonton kuwi kacamata. Ono sing gedhe apa nih? Ngarang wae iki. Wis mah tekan kono gek iki wae aku gek arek tak reripih kok malah. Wis alah wis. Iya. Matur nuwun jale. Nggih. Kok yo le. Pak jenengan nyuwun lagu menapa? Jaluk apa? Kesukaane niki sami. Napa? Tambal ban. Nah, tambal ban. Wis ora nempel saiki. Ah iki biyen kejar kosok kae biyen ya aku pancen tukang tambal ban. Saiki iki aku wis dadi tukang laundry. Dadi urung ana lagune. Lagune apa? Urung ana. Oh, nggih. Ya. Lihat. Niki tambal ban, Pak. Nyune. Nyune pun terserah mawon. Oh, nggih. Matur sembah. Oh, pasrah lagune pasrah. Lebih baik kau bunuh.
pasrah ki manut ngono lho. Oh manuk, iya iya. Manut nek lagune ki to sing manut Dek kowe pancen manut. Oh iya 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 ngono. Lagune. Iya. Manut eling-eling manut. Eling imut. Oh iya iya iya. Kowe kok meneng wae. Aku gembrunggung ya dadi masuk ra krungu dadi trimo Ya. sik. Pak Ranto matur suwun. Wah iki juragane anu ki kebo iki wis wah ya panjenengan. Ngesake napa nika wau Mas Memet? Mboten ngersake napa-napa. Oh meng nyawer tok. Toh ora njaluk apa-apa toh? Oh mboten kok. Ngoten niku kok renarene wah tenan nang pasar duit ku sebari. Ngujiku ineh ngoten niku. Nggih, nggih. Diparingi wae teko sak-sake kanggo Pak Ranto. Ya diaturke sing alus-alus dhisik. Mbok pilih napa Pak Bu nyuwun lagu napa Pak? Kodang kuning. Kodang kuning ya. Siap. Kagem bawa mboten? Nganggo. Ya. Kene gek daurunan. Nah, Mosok yo awake dhewe ne timbali matur nuwun lho yu. Mosok dadak kon urunan Lah ya kan kaya bapake mau lho, nyuwun ora nyuwun lagu maringi lho. ngono. Wis tenang to. Ngapa? Engko panjenenganku yo arep disawur kok. Nun. Sawur. Apa ta? Pak De. Sing diparingi dikai Wah, bebungah iki niku. penggemarku ki sepuh-sepuh pokoke. Disawer, iya disawer. Ora Mbak Tatin. Nggih. Mbak Eka iki asline jeneng asli sapa to? Nah. Nggih. Nah, iki perlu digenahake. Nggih, Biyung. Kok Menika Eka tuget-tuget iki maksudnya piye? Ayo kuwi lho sing perlu aku dadi Iki penasaran kok digenahke dadi riye. Eka uget-uget ki jenenge asli piye? Nah. Terus kok dadi Eka uget-uget ki sejarahe piye? inggih menika aslinipun Eka Prihatiningsih, Biyung. Oh, Oh, Eka Prihatiningsih. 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 Lajeng wonten YouTube ngono kae sing jarene apa viral-viral ngono kae. Viral. Eka uget-uget. Ah. Nggih menika wiwitane nggih awit saking jogete lajeng nggih enten moto utawi Moto maknanipun. masakan apa jenenge? Yo makna ngono lho Mas. Maknanya. Yo tak nggo semangat awakku dhewe. Hmm. Uget-uget ki duwe arti. Oh, iya, Artine? iya, iya. Sinden sing ora bakal mati selawase. Oh. Iya. Apa ngono Kok Mang iso? bingung. Lah iya pamane mati mbok digecek uget-uget. Arek dibeleh uget-uget. Arek disampirke cagak uget-uget. Uget-uget. Dadi aku ora bakal mati selawase. Nggon aku saiki uget-uget dadi ora mati. Lah nggih, pamane tesih uget-uget lak tesih urip ta, Pak? Lah nggih. Ning Nek nek ngono ki manut, yo, apa kuwi nak saka pradugaku Eka iki dadi uget-uget mergo jogete mungkin. Lah nggih menika. Lah mula iki Awalipun gandeng saking ana- jogetipun Nah. nanging dipun maknani mekaten Bapak Lah. Anom Surata ingkang ngendikan mekaten. Lah mula iki Dados gandeng ana sing semangat ngersake kula, Biyung. kodang kuning Mbak Tatin ben bawa, mengko sampean praktekke kok iso uget-uget iki juga piye? Oh ngaten. Nah, Nggih, nggih, iki nggih. setuju nggih? Masyarakat mriki uget-uget kersane joget ngoten nggih? Wah, jan kaya ten olu nggih iki iso kompak tenan iki. Lah nggih. Ya kene kompak-kompak ya, Yu. Iya jajal di. Tak Jajal coba. di- Pilujeng dalu sedayanipun. Oh iya. Kabaripun sami sae nggih. Pripun panjenengan mriksani Mas Memet menika sae nggih? Mas Memet sae napa sae? Sae nggih. Nggih, budal. Sepisan malih kangge paseksen Nggih. sae adicara salajengipun nggih menika tulusupan utawi berobosan. Monggo sedulur-seduluripun Kaya wong mamitke. Lah kene yo nganyelake kok Ayo muni. keluarga ageng kene. Sae kepisan wae. Suasae. Lah senenge banget ora yo lho, Seneng banget apresiasi. mesra nek ping pirang-pirang dadine engko diangkatke. La ilaha illallah. Ora Kudune nek saene oke berarti saking apike. Saking apike kepriye? Saking gilani kuwi kok. Berarti jenengan ora sae. Ndongake wong tuwa sing apik telono. Iya tak dongake. Iya. Njaluk ngapura. Ora apa-apa no wong kecil Sungi cilik wis ping tetepan. pindho iki. Ndongake aku ki paring ana dirga yuswa ngono lho. Iya tak dongakno pokoke dirga yuswa. Pokok lancara anggonmu Amin, golek nunjuk ngene rezeki. iki. Ya, pokoke lepas parano jembaro kubure. Ya kan? Terusan Apik. nek dulu Aku seneng iki. Eh? Aku seneng nek ana kowe. piye ta? Lah iki soalnya biasanya Aku nek nek dulu- pateni aku saiki kepaten. Jembar kubur iki tegese Maksudnya lho, besok panjenengan bakal kabeh wae sapa wae lak tindak ana kono. Lak mesti kabeh
ngangen-ngangen cita-citane swarga cadangan. Lah panjenengan Iya. tak dongake. Kuwi jelas nak kuwi. Swarga pengen ndang saiki to? Hah? Aku ketanggungane urung rampung no. Mbok jajal dikaroke mbok menawa nang kono kepenak kowe rono nek apik SMS Aku ora dolane kok. Apa tatin sik? Hah? Maksudnya apa? Nilai tinjo nang kono nek kono kok gayeng. Lah engko kowe ngabari. Aku ora kesusu kono nek arep dhisik. Nah, kono. Digege mongso. Masange badhe riyen Ora. Malah Ayo. Ayo coba dibawani. Mbak ayo dibawani Jogete Mbak Eka. patah-patah piye, Mbak Eka piye? Heeh. Nadyan wujud temong peksi Elok tadi ning saben bengi bintang tamu suarane sih panggah halus. piye to Pak Dalang mbok aja ngono kuwi to. Tenan kok nyatane. Dan lari sih ra umum saiki. Mbak Eka uget-uget iki kuwi seniwati multi talent, kejaba ngendang yo apik, joget yo apik, ning kuwi bawa yo apik, Lah sing niki nembang yo apik. Mbak Eka niki lulusan wonten ing sekolahan Solo ICU Surakarta. Aisyah ya apa bar mliyang kok iso. ICU Institut Seni Indonesia tegese isi. Ah, kados panjenengane Pak Geter menika lho. ICU. Isi Surakarta. Kok Nah, iso niki ICU? sekolah wonten isi. Ning enak iki dadi AI to. Ora ICU ora. Macane nek Inggris kadang I iki I to. Oh, iya. Heeh. Ning ngendikane biyung mah lho. Piye? Nah, kayak ning YouTube kan lho. Piye? Mbak, Piye? Jare kayak gutuget kayak sinden multi placenta ya kayak diomong iki. Kowe iki kupengmu Aku kadang iki. aku iso trenyuh. Kok piye to kowe iki? Pripun? Multi talent. multi talenta. Talenta kok plasenta. Placenta. Placenta dawon wedhus. Aku jan rakuku gembrunggung tenan nih. Oh nganu. Lho aku. Nek jenengan mboten krungu Mas, sound system tulung kontrole nggen dalang ditokne ben dalange krungu Ya. nggih. Dadi Keprokke kene wae klumpukke kene ya ngono. piye? Maksudnya iki ben dalange krungu ngono lho kupinge. Apane sing dikudu diatur mau nggon apa? Kontrol. Nek muni kontrol hati-hati. Lah piye? Hati-hati lho. Sinden seragel Lho. Sinden seragen ra iso muni R malah. Aduh. Dadi apa? Dadi lato-lato ya. Seks. Ya. Coba Ayo. prakteke mbacutke bawane Mbak Tatin karo dipraktekke nganggo uget-uget iki piye. Coba isara. Dibawa ki karo nganggo nganu lho, apa nganggo gaya lho. Oh kudu nganggo. Lho menghayati. Oke. Ya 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 ya. Gerak dan lagu. Lah, gerak dan lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geng tahu lagu ini. Alah ra apa-apa teko Apa, cil. teko mantep enak. Ya. Halus. Iya. Yo wajahe. Kamera lho, pasangi kamera. Nggih, mesam. Iya, iya, iya. Nggih. Sikile sing pas lho. Ya ya ya. Nggih. Iya ya ya. Dah. Wes ngene ya. Kowe rek gelut apa piye kowe? Ancang-ancange kuda-kuda ngene iki. Ayo ta. Are posene kon sing apik. Yo, oke. Halo Usmanes. Ngono ora? Iya wis ngono. Piye? Tak delok rupakune streamingan kaya wong blek ngising. Pes nyedak kali ya. Kok? Oh, mboten sah nganggo gerak to bawa kok. Wong pancen Angel. ugetu kejalukane kok. Ngoten. Heeh. Halo Usmanes Ayo, nang mbok menawa. Terus. Terus nek Yes. Mage. Mengene. Apa ta? Ngaten Biong. Iya. dalange ling mati nganti ra kedep lho. Masa Ayo. Jebulane Plasenta. Plasenta. talenta. Ayo. Wes suwe. Nganggo ngene ya. Lah iya gayane nak. Iya. Nggih jadi greget temenan iki. Bah iya. Ayo dah. Iya. Aku anggere arep mangap disaut ta lho.
Oleh jak omong terus lali. Lho kowe iki Nek terus. nembang ngomong. Lah sing ngomong wae iki kowe. Kayak selak do nunggu le. Iki selak jengkel ngenteni. Nah aku oke diam. Kene wis do meneng kok malah kowe sing ngomong wae lho. Lah iya kok. Ha. Dang. Saiki. Sesuk Iya ya. Waswenggan kula lana. Iya. Goleki. Goleki kok karo jawel ki? Iya men maksudnya cetha. Lah iki lemu nek gak digoleki gak Ora ketok. ketemu. Dadak blebekake banyu. goleki apa meneh? Ya goleki mau. Apa? Ayo golek apa? Apa? Jelaske. Golek omahmu. Lah iya ngono kenake. Si podang pito. Dadi saking uget-ugete dadi menyura terusan iki. Nggih ta? Iya. Kalau sembarang campur Pak nek kula. Lah saiki nganu Mbak Tatin. Wis terbukti nek ning joget iso uget-uget. Ning kabar sing tak tampa Mbak Eka ki yo iso ngendang nyambi nembang. Niki kendangane Saiki prakteke karo ngendang Mbak Tatin tetep bawa mengko sing joget apa sing joget karo sing nembang Mbak Tatin. Coba saiki Mbak Eka nenggon kendang ning karo nyenggaki. Nah. Kendang kali Mas. nyenggaki. Geser Mas. Kula Tukang kendang yo rono. Nyun ngapunten. Sampeyan nek ngendang nengen apa ngiwa? ngaten nggih sami kalih Mas. Awake dhewe sahabat ya Mas ya. Nuwun sahabat kental kalih Mas. Oh iya. Ben penonton preso Nggih. ngendang nang ngarepe Mas Wahyu. Ah nggih. Ya. Sahabat kental. Nggih. Kapan nek ketemu? Aja muni kental kok. Bateh lho ya wis. Nggih. Plek pokoke kanca plek ya. Lek. Ya, aja nglangkai iki lho nok ya. Nggih. Ya iki gunung iki. Nggih. Iya, minggir. Amit. Wah ya. Ah ben karo diwalik sik Amit nggih, Pak Kiswan, nggih. alon-alon, heeh. Kae cilik oneng tenan kok nyekel kendang. Weh, nyekel kenong, nyekel kendang, nyekel gong. Nyekel liya apa wae dadi lah. Iya, aku dengi nyekel kendang yo dadi kok. Ya iya. Dadi dhuwit. Ya. Didol berarti. Kendangku tak dol, aku Iki gak. sing nyekelake mike sapa iki? Mas Wahyu ngagem Mas Wahyu. saged Mas Wahyu nggih. Nyekelake mik. Nah, men kita Eh, bertatap pandang berduaan ini loh. Ya men. Iki Karo maksudnya iki dimatke Mas Wahyu. dimatke. Karo Coba Mas sik Wahyu ki kendang. wis seniorku dhewe, wis tak anggap masku dhewe. Kuwi ya dalang lho Mbak Eka, sesuk mbok menawa dijak Niki dalang? Heeh. Iya. Nggih. Besok dijak kolaborasi. Salim Mas nggih. Alah, modus. Oh apa bibir lho. Nah, Iya. itu paun. Iki kan sensitif to macange. Bibirmu Letasnya yang ada indah. bibirnya. Apa lambe Yo ngapura, tak dang blang gentung ingkang muni kagunganipun tutup. Nggih. Wah, Gene apik ya. Apik. Jajal. Karol-an. Jajal nek aku sing ngakon, isora. Nggih. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Isan apa yo suarane iso padha ya. gedange tugel. Iso naik. Iso meneh. Apa kuwi? Jeglok. Oh, Tugel. jeglok. Oh, bar tugel jiglek. Nggih. Coba saiki kecemplung blumbang glagep. Iki nek pancen iso Kendang jos. iso omong. Pisan iki. Iki jajal Duk, kita memek. nek pancen iso. Nggih pripun? Pak Bambang cukur rambut. Nah, Ya. iki ben butak kaya pakku neh, Nang. Mendina anggur petok Bambang dicukuri terus rambutnya. Ya ora apa-apa. Lah ya kuwi iki jan nek liyane Pak Bambang ya piye jajal. Apa liyane? Pak Masa Bambang. kuwi Pak Bambang. Pak Bambang cukur rambut. Ya Pak Kerto. jajal. Ya nek ora Pak Bambang Pak Kerto wis. Milih sing endi? Wis Pak Bambangnya aku wis Lah iya. kadung akrab karo Bambang. Ya. Kang cilik. Aku jumbo jak omong. Iki nyapa to kuwi? Iki malah dijak omong. Lek kansen mengko. Oh, malah dijak. Oh, gitu kok apa? Oh iya, malah tanganku iso lah rene tombok tangan iso. Ya. Sakniki nggih. Ya. Hei, Nggih. Kok rambut.
Rambut lho. Pak Bambang Lah, sing cukur salah ndi? rambut. Sing salah nggon ngendi? Ah jajal muni piye mau? Piye iki mau kok koyo jajal. Kok sik Kuwi lah rambut ning iki. Kok sik iki artine muni rambut kudu iki. Yo, ora iki lho. Oh, tuh rambut. Baleni pisan men cedhok. kuwi iki nganu ceritane Pak Ini kok- Bambang mau cukur ning liwat jembatan mau. Ora, Pak Bambang ki yo potong rambut ning rambut jempol. Kuwi mau dupal kok. Oh, jempol. Unine dupal lho kuwi mau. Sing muni sapa? Hut, ngono. Sing muni kendang yo kendang ora meneng ae ora protes kok awakmu protes. Lah rambut kok dadi apa mau? Kandhane ambak kendang iso omong lho Mas Memet. Piye? Iki coba bedean iki kendangnya ngomong apa ya? Jajal ya. Piye? Iki. Apa? Tung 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 tung. Apa? Yo ing tung kok. Apa iki? Kula nuwun. Monggo. Anu bak plecet ki. Iki yo melihat situasi nek pas Mbak Tatin mengo awakmu tok-tok. Oh. Ngaten lho Mas Wahyu. Lah ya kok yo melu-melu. Sentimen nak wi Wah, Wahyu. mosok ana wong tutuk-tutuk. Ngono angger kok Kendang kayak sopan nuwun. Mbak Tatin wis mangap-mangap kok njenengan langsung masuk tok-tok. Bahasane lho, Nok. Eh, Nok, maksudnya piye? kok didekke mangap-mangap itu? Aku mangap-mangap dituthuk ngono. He. Nah, Ayo arti duduk kene. oh, tuthuk genti ya. Mboten Terus, maksudnya pas Mbak Tatin nembang ngeten lho. Nyanding bisa dadi. Kaget aku. Lah iki ana arti dadi sampluk ngono gitu lho. Wis sing ngakon ngono. Sing ngakon aku dhewe sing kaget. Omong wae lho. Iki ki dibacotke sik. Nggih, lho kuwi ujak omong ae kok. Nggih. Tombo Saiki tembange sing nembang Mbak Tatin, Mbak Eka Sing ngendang ning karo nyenggaki dhewe. Yes. Terus wiramane digawe kaya mbluronan utawa Sragen. Sragenan. ya kena ben iso sigrak karo iso asik. Oke. Ya, ayo. Nah, Ngono wis kuwi ya. praktek wis. Ayo Mbak Tatin. Ayo. esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggul ising tak sayang mubeng-mubeng pinter anggat goleki ora krasa esuk awan nganti wengi nemen-nemen yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang gegan mak rindik saka kadangan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencang Karo segak Mbak Eka. Galo. Apik.
kek yo. Awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggole ising tak sayang obeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manim-manim yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning opang kekencangan tak rindik saka kaduman sarwi ngoceh dheweke ngalih Yo yo. bencokan bela kae tak suwun mbak aja ngece podang kuning agawe pikir Uget. sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon Uget asik. bakal aku kekiwalian yen si podeng andutut hati kepranan naramanda atiku sansaya teteran tak senenani sun pikat mulute bendo luar biasa. Luar biasa. luar biasa Kok yo Matur iso lho. nuwun, matur nuwun. Lho nek yo Iki carane mikir piye ya? Pripun, Nendang Kang? kene karo mengo karo nyenggaki. angel lho ngono kuwi. Kok yo iso ya tak? kandhani roll-on kok ya All round. Kowe kok tekan nggon kelek wae to. Wong genah mesti muni all round. Dadi ya multi talenta bakat sing ora diduweni karo sapa wae. iya luar biasa ora Dadi kabeh iki bakat terpendam ning wis duduk. Dadi iki senadyan to cilik lho. senadyan to anak TK Tapi yo luar nyatane biasa Daftar PAUD. daftar PAUD ding urung TK keprigelane yo. Aku wis ning nggon pawiatan ninggil kok iso TK ae. Lah, piye Paling ora iki nek pamane ning isi kaya panjenengane Mbak Ani iki ya. Ah, Lah Mbak sarjana. Ah. Nek Mbak Ani kan ya sarjana seni SSN ya to. Heeh. Nek pamane aku ya kudu tetiru to. Heeh. Aku ya minimal ya nderek Mbak Ani SSN Eskar lho ta. Eskar sarjana karawitan Sarjana karambol iki aku. sarjana karawitan Karawitan betul ya. Jadi saiki SSN. ya Ha toh. iki Mbak Tatin iki SPD. Mbak iki Mbak Tatin ki SPD kuwi SPD. sarjana penyanyi dangdut. Ya. aku dangdut ora iso kok nyanyi dangdut Lho biasane kuwi sak urunge ngene iki dangdutan to kowe? oh sapa Ora to kowe? Rak Oh nak kleru nang no. kuwi kan bojoku Oh iya. Apamu ya SPD jare. Apa kuwi? Penitipan sepeda. Hum. Magister humaniora. Ora. Hum. Kae lho ana sing cok muni Pak Geter hum iki apa marhum apa to? Kuwi magister humaniora. Kuwi artine apa nak kuwi nak? Humaniora iki napa artine? artine Mani nek S1 kuwi biasane anu 500. SSN lah kuwi hum ki biasane S2 ngono ki Oh, lho. S2. Oh, nggon magister. Mulane Ada aku dhuwur meneh. S3. Lho, Entek ora kuwi? S3 iki. dokter S3 berarti dokter. Lah iya. Stratane strata 3 dokter. S8 ngono. Reneng to? S8 yo gak eneng. Ming tekan piro S iki? S3 Ya tok. kuwi S iki ono sak tremos eneng, sak kulkas eneng, jemene kok 28 lho S kok ora entuk iki. Wo, iki sing diomong es marai pilek no. Enek es paling duri S6. Apa kuwi? Pengen ngerti S6? Apa iki? S6. Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Sinten Sumerep. sing semat sinten Sinten semerep sumerep silit sapi saged singsot S6 kuwi.
Sogok Ana suwek silet barang. sedaya dadi tambah papat ya. Sogok suwek sedaya tambah 8. DS 8. Kok tekan silet iki lho. Iya. Ayo. Ah padha kowe malah es ning Tremos barang iso. Sok bablas ya iki kok. Wong teng panku kok tekan nggon kuwi kok. Tekan nggone wadidang. Ya kowe kok kono. Lho kok bahasane iki lho. Mbak Tatin, Mas Net. Iki mau gandeng Mbak Eka iki bareng ngendang rak kesel to. Sore mau jare panjenengan ngendika ana sing ngersake pramen. Nah. Mumpung isih ana wektu sisan gawe. Iya. Pramene arep apa? Apa wayang kowe ndalangi? Aku manut. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Maksudnya kowe aku kongso kono Erawati. Gah aku gah. Wayang kongso. Lah wong jenengan bojone bojone Baladewa kuwi. Rasudi. Erawati. Erawati. Lah napa nggih? Ning koyone ya padha kok. Liyane kuwi aku gah. Apik kuwi sumpah. Oh, gah. Suarane yo apik. Nek olah fragmen misal kaya ketoprak ngono ka to, Mbak? Heeh. Kaya misal Sri Tanjung. Oh. Nek Panji ki Panji Asmara Batang ngono kae. Sing Asmara Tangi. Asmara bangun. bangun Asmara bangun. Asmara Tangi. Maksudnya bar bangun terus gua batang ngono. Pun Kakang Asmara Batang ya iki. Iya ora. Ya ben dapuk kabeh. Misale Wah. Mbak Tatin dadi apa sik Mbak Eka dadi embane. Wah iya. Ceritane apa? Manut aku. Apa? Lambang Sari. Apa sing kuwi? Anu Prambanan kuwi. Banyu. Oh, Roro Cangkrang. Tanjung Bondowoso. Kok iso Roro Cangkrang. Candi Prambanan itu. Kuwi, kuwi sing karo Grandong Banduso. Di sapa to? Roro Jonggrang karo Iya. Banduso mau semua wong ya. Ayo, iki Kaget mau arek. kowe abdine Roro Turido. Sapa? Roro Jonggrang. Jonggrang. Aku adine. Mban. Mas Mamat dadi apa? Mbane. Tanjung Bondowoso apa dadi asu Blamenyan? Apa nek asute? Yo enek. Sik dajal pentongan iki werna-werna lho. RRI Sabta Mandala. Lho. Kok Iki iso? ketrongan to. Ya. Iki lambene iki lho ket mau. Gone Tulungagung. Lho ya. Terus Ana pentongan meneh kedua sing. Lho. apa wingi ngendi? Mie ayam. Iki werna-werna. Tak Ana sing Cepet, iki. cepet. Ana sing ketrongan ngendi? nang hotel ana grobekan Satpol PP. Totok. Totok. Tadi kok Iki Pak Getut- Prambanan ya. Pak Getut Jonggrang, Coba dipraktekke Bandung, turuk-turuk Bondowoso. gek disaut gamelan. Direp tuh sampean apa kuwi ngiras pantes dadi MC sisan. Nuwun para pamirsa menika. Nuwun. Ning Kosek gamelane ben muni sik Oh, sampean muni sik. obo nganggo Nganggo- Iwan apa nganggo toa. Heeh. Oh, iya, iya. Turuk-turuk. Apik iki. ya apik ya. Aku seneng. Direp. Ketongane. Aku nyarke ketoprak lho, Pak. Terus dadi MC. Oh, Dapuk. Direp sik nganggo cangkem. Turuk-turuk. Wis kaya omong. nuwun para miyarsa. Dalu menika saged pepanggihan kalian warga ketoprak Krida Senggama. Jeneng iki sik apik kok. Kok krijo? Lha ngono apa elek? Liyane kuwi to. Krida budaya. Aku do budaya. Mijil saking Kalisat. Ingkang pun sesepuh panjenenganipun Bapak Agus. Dene dalu menika badhe ngawontenaken gelaraning drama Ketoprak Mataram kanthi irah-irahan Roro Jonggrang Prambanan. Pendapuk utawi dalang panjenenganipun Ki Genter Pramuji. Pranata Gending sederek Wahyu dene pangrengga swanten panjenenganipun Ibu Munteng. Itu ya. Bami. Paraga ingkang badhe hamba titihaken genduk Tatin Tidot Maju. ngae dados Roro Jonggrang Hebat rol. Bandung Bondowoso. Kapandheganipun Ki Memet Kalakondang dene penata diesel jenipun Eka Uget. Diesel iki ora perlu dikandhake. Mboten dibaca gitu. Ora. Oh,
Kaya iki lho. Kowe nek ora ana diesel ora muni. Ya ora diesel tok ora nek bensine ya ora muni. Iya. Kuwi ora bensin tok nek rene Gusti Allah lho. Aja nesu-nesu tak dapuk. Dene emban. Nggih menika emban akik. Panjenenganipun Ibu Pratiwi. Aku kapan? Aku wis kadung nyawat iki gak sida. Terus kono. Baleni nah. Nggih. Paling bar iki ya. Panjenenganipun emban. Nenggih. Ibu Anik Eka mekaten para raruh gelaraning ketoprak wonten ing sedalun atas sugeng mreksani dumugi paripurna nuwun matur nuwun Kentonge muni. kesel ya Pak nangkeme kowe nang nganu sik omong-omongan ya wong loro Ket mau sapa ket. ketekan Bandung Piyong ban. Yong. Oh sih. Urung to. Jare kono omong-omongan. oh iya selalu gendingi wae Iki asline gak dagelan lho. Apa? Tukang sego goreng. Lah Lho ngopo? dolanan kentongan. Iki wayahe ketoprak ya. Toprak ngono kuwi Ketoprak kok. jur alon musike alon-alon ngono ki lho lho Ya, jur diomong-omong Kaya omongan bareng kok, tapi awakmu apik lho. Oh dadi MC ya apik. piye to Tong kentongan ya iso. Iya, iya. Kayak iki isine opo kok iso ngono lho. Ya ndumuki kuwi wah barang. bune kok ayit ngene Piye bune piye? ayo dang domongke Ngene kucing gak sikatan lho ngomong. Kaya salah didumuk oh. Aku kudu ae kok nek ngono iki. Piyong ban. Anu, aku jawab ya. Lah piye? Aku nyeluk Iki Wis pentas isih latihan. Bah, iso bal lagi matur penonton iki anu gak latihan sik. Ya. Ya Ndoro Ayu, kula anu ngestokaken dawuh panjenengan wonten dawuh. Iki kahanane negara kok dadi kaya mangkene iki njuk kepiye ta Piyong ban? Lah ya ora kepiye-piye. ha iki cip yes Kon piye? iki gayeng iki aja Cek, pengin ban yo pancen bloko ngono Ya kok kuwi. sik kan lagi Buat- latihan to ora apa-apa. Latihan, Apa-apa, Lagi iya. latihan. Apa-apa ki Baleni. prakteke kapan Piyong ban. Kok aku jawab pamane sing iki kok kowe keadaane iki dunia lagi ra penak piye? Kok terus aku piye? Hah? Kok ya? Wis. Karena iki karang saiki prajuritnya sudah mati kabeh ning gari awak dhewe ngono to. Kon jawab kok anak dhewe sedih ngono lho. Awake sedih. Awake dhewe. Ya landas e. Dasmu dhewe kuwi. Ngempes awak tok. Ketoprak ora nganggo ndas. Teleni. Piye to kuwi? Kok jarene nek ndase dhewe le rau piye ngono. Lah iya. Piyong Mbak? Inggih ndoro ngestaken dawuh wonten ing Iki dawuh. kahanane kok lagi kaya ngene. Kok dadi kaya ngene iki terus kepiye to Piyong? Iya, anu ndoro. Kabeh para prajurit wis padha mati. Mula saka kuwi lho awak dhewe saiki minggare urip wong loro terus arek kepiye to yo? Kula awake dhewe ngupati apa sing dadi lakune urip ya ndoro. Panjenengan padha rek. Pokoke kuwi pon karo aku terus yo aja nanti-nanti yo. Heeh. Aku anu sik to. Sing jane iki Hei. yo ganti wae piye to iki? Dek aku ana tengeng paprangan ana wanudya loro cangkruk ning hik lho. macak kaprajuritan sapa wae Lah kowe sapa kok wani-wani tumeka ana ing kene? iki apa iki Tandangi yo. iki apa iki Tandangi ta yo. Iya nek aja dingonokne aku iki grogi ngono lho nek ora. Aja mbok jono ngono Apa-apa. kowe Sejilit ngono lho. Ah, semua isine kok iso kowe bangsane apa aja mbok Aku ora wis ora. ngono to kok iso. kowe iki sapa iki ana tengeng paprangan Iya. akeh tumbak pating calorot pedang padha tempuk kok kowe ana kene kowe sapa nduk Apa kowe ora ngerti? iya Aku sing bau reksa kali-kali sat kene. Kowe sik. Iki komando lakon iki lakon prambanan. Maksudnya iki ben wedi kowe ben wedi.
Nek ora dingonoke sok engko malah ngangah-ngangah kowe. Takon kono. Kowe kok dadi Nah, sing bawa reksa iki wong iki judule lelembut ngono apa piye? Lah maksudnya kayak sing nderekne awakmu iki gak anu to? Ya aku ki Kan aku melindungimu. oh ya Amane enek piye terus nek anu ramene piye langsung tak kletak ndase oh pamane. ya. Kowe sapa? Iki Senopati Pengging putra Prabu Damarwaya Bandung Bondowoso. Oh, sing iki sing diomongni Bandung Lautan Api iki ya iki. Bondo. Kae wis dihapus tak goleki nang Google ra ketemu. Oh, iki Sing kok Bandung Lautan Asmara kuwi. Lautan Api. Api iya. Kowe arep ngopo teko murene? Lho. Arep kepiye? Ngono ya ngomong ya. Iki nang negara perang ana segara tak bedah. Bakal tak gawe boyongan ana ing Pengging kowe ngaliya. Iki sapa? Sing nang mburimu iki sapa? Kowe arep maju mendet arep mboyong ndaraku sing Oh. asmane Sapa kuwi? Rara Jonggrang. Jonggrang iki sapa? Ayune kimplah-kimplah Wah, kaya duduh gule iki. Iya. Ora bisa Bandung. Yen kowe bakal mboyong ndaraku garwanipun iki sapa jenenge Bano Rara Jonggrang, kowe kudu nglangkahi aku. Aku. Iya. Kowe kudu nglewati aku dhisik Bandung. Ora bisa kowe langsung mara arek mboyong Rara Jonggrang. Moro gage mapan tak langkai. Lho ya nganggo toheng nyawa toheng ludira. Ora bisa. Lah, Tak talek. nah ngono eman-eman kok. Ora ana wadah. pinter kok kowe. Terus yang ngono ki yang. Kowe sumingkira. Kae sapa Jonggrang? Kae Jonggrang bendaraku, bendara sing paling tak tresnani ya sing tak pundi-pundi kudu tak tutke ning ndi wae parang lakune. Aku ora bisa ngeculke ora Jonggrang. Napasmu entek. Napasmu entek. Napasmu lho. Ana Omong ki ana titike omong kok ora neren-neren. kentekan napas. Ngenti-ngentikan napas kowe. Anu, Anggo koma. Le omong ki. Piye? Kanggo koma Ayo nganggo. sing cetha. iki bendaraku Lah, iki. ya Rara Jonggrang sing kudu tak pundi-pundi, Iya. tak jaga ning endi wae tak derekake lakune. Ora bakal tak culke sapa wae ora bakal iso misahake iya, aku iya, karo iya. ndaraku Rara Jonggrang sabab aku karo Kadiang wis dadi donat cekak. Ah ketoprak liyane ora oleh japukan. Entek suarane entek rapuni. Kowe biyen kok ketok ki lho. Suarane entek. Wis omongan karo bendarane ra Kowe jelas. mingkira. Omongan karo iki kok Omong ki ana mandege. Kadang enak. Lah nek bludus yo napasmu entek. oh anggo koma. Ngene iki lho nek ngomong dicontoni. Contone to, maning rong kata nyerot ambekan ngono apa piye? Nah, ini. Kowe anggere ngomongin ngene. Iki mono bendaraku. Ya. Anggo ambekan. Yen pancen ngono kowe sumingkira. Men ora kentekan. Ayo dan matur. Matur Dang. Ya iki Rara Jonggrang. Iya. Nah, mesti rantek nek iki. Bener terus. Ya. Ayo terus ya. Sing dadi bendaraku. Iya. Terus. Terus. Ora bakal kowe bisa ndumbuk Rara Jonggrang Lah iya. amarga Rara Jonggrang mau Tandani kok Kowe malah jedot. kaya manuk kontul. Ngene. nganggo ambekan Ya, Rara ambekan Jonggrang wis dadi Ora usah nganggo ngono lho. sing suwonku kabeh ki mau Yo maksude ki yo ora kaya ngono kuwi. Ya sithik-sithik kabeh kok anggap kapan le omong menyedat-nyedot wae. lah kok entekne Entekne. nang maju kono lho Kene. maju Kowe kapener apa karo Prabu Bokoe? Kowe takon marang aku. Iya. Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa, ha? Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa. Iya. Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa kowe, ha? Dadah. Iya, aku Kowe nek Bandung. pengen roh gunung andong Bondowoso. aku ya ngono kuwi. Kaya ini nang ketoprak ki ora ngene iki banget lho. Mosok malah galak Jonggrange. Lah ya piye? Emansipasi kok. Kowe iki wedi karo aku, wong aku sing mateni kakangmu tak aku sing galak. Kok sik ta? Oh, dadi pancen kowe sing Ah! Aku ya kaget. Kaget kok Keri. Lah kono kaget mosok kene ra melu. Sak rombongane. kowe sing Wis
suwe tak kempit tenan lho kowe. Aku belum kok kudu ngempet ae ndek aku mbok kremi netes. Sing wingi wis tetes ya. Wis. Sing wingi Ya iki ketoprak budrek iki aku suwe. Ora. Jonggrang, apa? kowe sumingkira. Loh, aku kan sumingkir. Malah keporo ayo tak boyong ana ing pengging pinangka dadi putri boyongan Meganegara Wonosekara tak bedah. Kok isa-isane kowe ngomong arep boyong marang aku? Ora bisu. Bisa. Ora bisa. Wah, Ora iki ora bisa. Ora bisa. iki bubrahake tenan iki Pak Dalang iki. Saya toprake iso Pokoknya, ngomong kowe sing ora wong tatah. SLB. Iki Mbak Sani ngomong apa terus ra apa-apa. Si Biong Ben, kamu memang Biong yang saya tresnani. Iya. Aku sayang padamu. Yang ngene iki lho rasane dikempet. Piye? Gelem mo? Bandung. Piye rasane atiku kowe ngerti? Ora. Ya ora ngerti to mung aku ngerti. Umpama sedulurmu ana sing mateni terus kowe arep dipek bojo apa kowe trima? Aku lho kakangku mbok pateni kok kowe sesane arep dadi bojoku. Bakal tak mulyake uripmu Nyokrawati Bau Dendo. Aja trima, Ndara. Tak sengkake ngaluhur pinangka Prameswari Aja, garwanipun Kakang Bandung Aja, aja. Bondowoso. Aja diterima. Piye? Ora kena sing kirim kok diterima. Kok seta Bandang. Piye? Aku ora tresna karo kowe. Kowe wis mateni kakangku. Kok aku arep dadi bojomu apa kowe iki ora iso ngilo karo githokmu apa piye? Lah terus kowe arep kepriye? Negaramu wis bedah, terus kowe arep mapan ana ing ngendi? Aku daripada Alah, ketoprak kanggo daripada. Akan tetapi Lah, kok seta aku mendingan daripada elu gue N. kok seta iki kan kok ora dadi-dadi lho. Ketoprak jomblo daripada kok iso. Hei, Bandang. Tinimbang aku dadi bojomu, luwih becik aku dadi prawan tuwa ya. Iya, Roro. Ngapa arep ora? Mambu piye? Sugus ta? Sugus. suku sapa kowe iki dagelan kondang iso mangap mambu oli. Ngarang kowe. Iki mau mambu LPG. Ngisi-ngisini rombongan. Sikatan lho, Aku sikatan. mau bal nyedot LPG wong ora urip. Piye ambune? Biji padahal iso. Dagelan kondang memet ning ndi-ndi ning YouTube nyiarke lho iso sikatan. Iki mono LPG, Cuk. Iso. Roro jonggrang aku tresno. Ora bisa. Magawe Rangkaian. citeng kawe Sing sudah sinau. kowe minggir Ora bisa kalih. kowe aja ganggu kang dadi apa kekarepan Iki ndoro. mengko kowe tak bayari tikel melu aku Aku ora butuh babakan probeyo apa wae. kowe dadi Sabab aku abdiku setia, Kang. ana ing pengging bayaranmu tak undhake yen kowe mung dadi abdi tak unggahke dadi batur piye Sik ta. Piye? Iki piye ta? Coba beleni. yen kowe pangkatmu mung abdi nonggonku tak undhake dadi batur. Lho. Abdi karo Batur. setuju. Nah, Aku gelem. iya. Dhuwur kuwi Dhuwur ndi? batur. Oh, dhuwur batur. Iya. Kok ta? Dhuwur batur ya? Ya ora padha wae batur karo apa wi abdi padha. Padha. Bayarane beda. Aku setuju. Kok setuju? Aku ora setuju. Kowe sumingkira bendaramu kon rene. Ora bisa. Sabab aku karo ndaraku Rara Jonggrang ki wis dadi loro. Cara ngono wis dadi dulur Sinara Wedi, ya. Wedi. Wedi. Wedi iki teneh ngeres. Oh, wedi sing go nyawur mripat kuwi ya. Jambe Cunduk kembang Ora gak ke Jonggrang
sumingkira iso ler pindho tari rate jonggrang kene rada caket marang pun kakang kene Yayi kowe karo batinmu wis jelak jroning rasa kowe mesti seneng karo Bandung. nek pancene dadi wong lanang sing perwira wis Piye? ditolak karo wanita ki mbok ya wis. Aku ora ana bosene. Dadi ngene wae Bandung. Piye? Api-apiane ya. Kandhanono, nek menawa iso kowe kok ngrimuk karo bendaramu. Iya ya. Kowe tak sengkake ngaluhur. Tenang ya to. Lah piye-piye? Iki kan Piye? kene moh to karo kowe. Ha iya. Pamane aku wae kowe tak balekke selawe ngono gelem ora? Maksudnya piye? Kowe karo aku wae ngono lho. Karo kowe. Nah, kuwi lho mbok karo iki wae. Nek pancen kowe gelem kanggo pemanasan ora apa-apa. Oh, lah iki Bandung apa garongan kok ya apa-apa gelem iki lho. Mulane kuwi lho yo ngaku ki moh karo kuwi mergane kuwi iki. Lho kowe senajan endek ning ayu. Masa iya? Iya. Malah tak kampleng raiku malah. Araimu. Raiku dhewe. Iya. Ora bisa kowe karo. Jonggrang. Mas Eta, ngapa ta? Yo aku dilindungi ngene Kowe arek wani. Aku rono. Tak lawan karo aku ora kenek karo ndoroku. Aku arep rono. Tak tutut rono. Aku ablas bumi. Arep nabah bumi. Tak sungguh saka ngisor, tak codos nak terus muni kowe. Ayo, piye? Aku mabur. Kowe mabur. Iya. Tak oyak. Aku yo duwe sayap. Aku tapi mau gak nggo sayap. Aku ngilang. Kowe ngilang. Oh, yo. Pindane wong lara ati bisa gawe ati suwe-suwe aku saya kitanan. Aku kitanan karo bendoromu. Ora iso ndoroku ora tresno karo kowe. Kowe iki njaluk apa bakal aku tak udaneni. Ayo, priwen. Kowe dadi wong lanang kok terus lesuk kaya ngono to? Aku ki Yen nek pancen kowe wani karo wanita, piye? ladenono aku. Tandangono aku wani. Yo gampang. Yen wis bendaramu ki engko melu aku, kowe tak tandangi engko berikutnya. Piye? Maksudnya adu. Kowe tak jewer kupingmu. Ayo, wani bales kowe. Yo wani. Jewer cah kok ngene ora wani. Wani nang terus. Wani. Kudu wani yo, cepet yo. Tak jewer pundakmu wani kowe. Mung jewer pundak kaya ngene. Kono kok mbok ndeke. Ayo. Ayo. Terus yo. Tak jiwit potensiomu. Dodomu. Atensi Wani piye? kowe. Wani, ayo baleso nek pancen kowe wani karo wanita. Ayo. Ayo jajal nek wani. Wani. Terus. Ya ora wani sumingkira, aja nyedak karo ndoroku. Terus. Ngali yo. Ayo. Bukannya aku ki ora wani. Ngapa? Nanging Gedhe nggonmu karo nggonku, ya? iya. Apa? Omong apa iki? Bandung ki mbok kowe aja Jonggrang. Nek jenenge wong ora tresno ya aja dipeksa, tak andani kowe. Waiting treason because kulin. Apa we? Weting tresno jalanan saka kuliner. Kulino. Kuliner ki badok. Kulino nek ora dijak mangan ya ora senep petenge kok iso. Ngartekke kayane bener meruput. Ya Bandung kok kowe iki Jonggrang. ngono lho, sumingkira wong wedon kok akeh lho nang. Wilangan kecil, wilangan kecil, wilangan besar, diberi pisang, lalu dimakan 6, 36, diberi jubut. Jengkel aku. Gandur kok dadi tembang apa? Lah iki aku wis pakem-pakem kowe nyaru wuwus karo Senopating Penggang.
Wis iki pemberontakan saka ndaraku yen wis ora gelem karo kowe aja maju. Wilangan kalih lan sahango sumikira kowe Sing gendong aja ngono kuwi lho. Allah somring awak kabeh Ora bisa. aku tak gandrung kowe bae Awe mending karo aku ta. kowe wong wadon pina kegandulane atiku Nah, ngono. nanging ngopo tegane nyulayani sumpahmu sehidup semati ning amung ana ing lati tresno iki gandolane ngati ki lagu ya Trot kok iso ceplo nek gandol karo aku. Wah, ya tangan kok jempol tok kaya ngene. Dimas wong ayu Ya, jejimating tilamsari iya Kakang Mas. Kowe ngundang aku apa? Diajeng. iya dianjing Diajeng. Iya Kakang Mas diamput. diamput ki padha karo jancuk kowe iki Iya, maksudnya gemes. jonggrang Iya Mas, yang kowe iki kok ora dibilang iki. Ngono lho. wis ngene wae jonggrang Iki nek moh ya. ana pitakon loro Apa? mbok jawab milih talah siji kowe seneng karo aku apa aku seneng karo kowe milih ya Ora ana pilihane. Ora ana pilihane. ya nak ngono manut to Loh, aku kira tresno karo kowe kon manut. aja gawe jengkeling bantu Lah terus ngapa? kowe gelem Gak. hayo nikmat bareng bangun bangun braya jonggrang Kok sik aku tak rebukan karo biyongku. Dirampungi wae dimene bendong-bendong wis nang ngalih. Awak dhewe njaluk ngapusi wae. Nah, njaluk ya. bebono ben kono kira-kira ora iso minangkani, kok ben aku ora dadi bojone kono ngono ya. Coba panjenengan ngendika sing dadi bebonone apa? Tak omong karo kowe. Iya. yen kowe pancen ora gelem tak sampurnake uripmu dina iki Kok sik bantu. piye Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Ora iso maju-maju. aku ra krungu piye Kok sik toh? Omong ya omong kok kono karo kene ae. ora pati cetha Ora pati cetha. Yo. Wah, lah kowe iki budak bae, kowe dadi bantu kok budak. omong apa kowe Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. yen nyuwun bebono ki mbok ya ket mau matur apa Mas Picis Raja Brana bakal tak turuti nggih panyuwun apa Ora. Aku kepengen duwe candi. Pengen, Doro aku pengen duwe bayi. oh bayi Kok bayi kok candi. Oh, candi. duwe cang Aku gawekno candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat raina. apa ya kelakon Yen pancen kowe tresno karo aku, kudune kowe iso mbuktekke tresnamu karo aku. yen pun kakang bisa mbuktekke yasa candi cacah 1000 sewengi apa kowe gelem ngladeni marang pun kakang Iya, aku sagut. kowe aja lunga kowe manggon nang kene seksenana bakal tak wiwiti nggonku bakal gawe sanggar pajimatan ya sanggar pelanggapan Yen mangkono mangkat to dina iki. tak wiwiti nang tengahing wengi iki oh wilahi Doro. Piye yo Domono warga desa kene sing duwe jago. Dikokon Campur Bandung ben padha kluruk. yang dat kang murbengrat dadi bojone aku ya. Sinipto Iya. Sinipto Para warga Sinipto Kalisat ingkang kagungan menika jagung ingkang dipun gugah Ditutuki Kentongan. langsung Iya. ben ketok lan nglugik kowe ngobong kok lho ngobong damen kono ben ketok padha
gedang ben kaya ketok esuk ngono lho. Jumuduling Surya. Heeh. Torok torok torok. Saiki diwiwiti kan anu gek kandha kluruk ngono cepet. Kandha kuruk jagone torok tok torok tok tok torok. Loh. Kok ana swara kirek? Wis. Kupinge bosok. Kirek. Iki kok wis ana jago ana kluruk apa iki wis gagat raina. Tandang. Jonggrang. Iki wis jagat raina. Nanging candhi sewu wis cinipta dadi ayi. Aku urung percaya yen urung tak etung. Iki sewu wis dadi. Ora ngandel Aku ora abdi percaya. hitungen ora percaya. Piyong tulung diitungke yung. Diitung dhisik, dadi kabeh iki kudu dijumlah. Lah iya. Bene percaya. Diitung. ya toh. Sing saka dhuwur kono ya to. Ndi yo? Ana 10 20 150 150 300 300. Ya, candi ne bagus-bagus ayu-ayu. kayak candi Dawata. Terus mudhun mengisor kene ana 100 meneh 120 150 170 genep 300 600. 600 Sing ana kene iki sing merlok ae sing merlok cemerlop. Nah, menika kacamata iki lho. candi kacamata ya. Iya. Sandi kacamata. Lengan kacamata 150 Pira? 170 wis Dadine? 200 dadi 600 800. 800 Sing kono ya. 50 terus 50 56 terus 100 wis dadi genep 900 sing ana kene iki candi riwut-riwut iki candi Sono. Candi Sono. Sono candi Sono kuwi apa? Sono ki Bathara. Oh Bathara. Iya, Bathara Sono. Kowe nek pengen roh Bathara ya rene. Mak biu ngono. Itu kan 50 swidak swidak. terus 70 Hmm. 75 80 87 gitu. Telaten temen lho ngitung Ya iya siji-siji kudu siji. Iya. 87 terus 90 95 Songo. 95 siji meneh 96 terus Bolak-balik songo ya songo. 1000. urung kok sik 96 terus 93 Matematika Kali ngitung ki priye wis tekan 96 kok 93 medun iki. mau sing kuwi lali rong tak hitung tak wis tak hitung kurang tak baleni neh ngono lho 96 97 98 songo nah iki songo nah songo coba sing kene Piye ta? songo Genep lho. iki genah iki kiu-kiu Koma. Cap iki apa siu-siu? candi Iki wis ganep 1000. songo kurang Jonggrang. siji Ndoro Tenane Biyong. Sangat Tenan le atas, mung sangat ngitung atas. wis tenanan lho ya. tenan penjenengane Jonggrang. mboten Kok pitados sik lho Bandung. Piye? songo Kanyata candine cacahe ming 999 kurang siji. Iki Kurang siji. isih peteng. Mung siji wis tak gawe, ora pira wene mesti dadi. Ora ora bisa. bisa Jonggrang. Ora bisa. Aku kudu njaluk 1000 genepe kok 1000 nek kurang siji kuwi ateges durung 1000. Jonggrang. sabab wis jemudule Jonggrang. Surya Apa? Wo mung arep maeka karo aku. Maiko piye? 1000 kurang siji. Iki durung prethek ing Surya kok aku wis kon rampung. Mulai kita rampune siji maneh. Maksudnya Wing siji tak tambahani. Tak gaweke siji. Ora bakal bisa. Kowe tetep ora dadi bojoku soale candine kurang siji. Jonggrang. apa candi kurang siji Bandung Sekserana saka wetan wis jumuduling Surya bentul 76 gudang garam wis jumudul kabeh kowe ora bisa Iki apa iki? mbuh Jonggrang. rokok Kowe kudu njaluk genepe 1000. Iya. Kudu. Kudu. Yen ngono genepe 1000, kowe. Ndara tegel kowe Bandung Ndara ku mbok dadekke candi mongko
kaya ngene. Reca. Lah ya reca. Dadi reca. Wis ben mergo saka angkoe bendaramu. Saiki dadi watu. Sing kono kuwi biyen empuk. Saiki atos. Yo iki ndara ayune kaya ngene lho. Jonggrang Ndara. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? arep ngelus-elus reca. Ya ora kena, Mas ya reca ning iki ndaraku. Lah ya ning iki watu. Watu ning ora kena Bandung iki sing tak tresnani mergo dadi watu kowe sing nyabda. Jonggrang wektune dawa. Mongko durung tekan rampung lelakon iki iso badaring Jonggrang yen ana lakon Kalang Jaya takon bapa. Tok tok tok. Wis rampung. Wis Wis rampung. Wis kendengke bae rasa digugah. Kok aku ya melu nah. Kok sak dadi candi terus wengi. Iki mau tok-toke ra sida ta? Ora. Lah. Dadi ceritane Bandung Bondowo saiki versine werna-werna. Pripun? Ana sing Jonggrang kuwi dadi reca eneng. Terus? Ana sing versine Loro Jonggrang ming amping-amping reca Batari. Jut sesuk iso ketemu karo Bandung Bondowoso duwe putra Raden Kalangjaya. Sing bener engko njajal takon Eka uget-uget sing sekolah. Ngono ya. Sing bener di Pas pelajaran kuwi aku gak masuk. Iki wong Iso wae karawitan nek lagi. teko ketoprak barang. Lah wong kowe iki sarjana werna-werna kok. Ya sarjana kok warna-warna kaya permen. Maksudnya kan Sarjana yo yo sitok ae kok. nong krawitan iya, sejarah yo iya. Oh sejarah nek pemane nggon drama ketoprak yo ora to. Ora to? Ora kok iso. Ora beda ta. Ora beda ya yo ya. Ya, menika pun pinangkani Pak Dalang saking warga ingkang ngersakaken Frahmen. Yo sak kamat-kamat wong ora iso ngetoprak pun sah tegese pun sah luar gitu. Wis, wis Ya, jibane rampung. Nggih. Nggih, selingin apa? diselingi dhisik. Nggih. Ya panjenengan kok bareng ngendika suwe diselingi sinden-sinden dhisik. Oh nggih. Heeh. Sapa? Sindene nggih cantik-cantik. Sindene sapa wae sing mepet karo aku iki panjenengane Bu Ani Dianawati SSN, terus sing jejere kuwi Mbak Oriza Widyasari SSN, heeh. Terus jejere meneh Mbak Ayu Purwolestari, jejere meneh Mbak Neti Sulandari SSN, Terus jejere meneh Mbak Wahyu Krisnawati SSN, heeh. Terus panjenengane sing terakhir Ibu Prastiwi ya. Ibu Sapa? Prastiwi. Sinten Aku- menika? Tak nampilke Mbak Ayu Purwolestari dikancani karo Mbak Oriza. Nah, Oke. lagune apa? Bacutke fragmene mau. Rene mau Roro Jonggrang ya dibacutke Roro Jonggrang. Nah. Ayo Mbak, apa kuwi? Sanga. Surup surya wengine wis teka. Kaya wong bingung aku ora ngira terang warna kebatok mutiara rasaku nelongso dimas pranyata tansah lalih. Dibagake Mbak Tatin. Sugeng dalu Mbak Ayu, Mbak Oriza. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok sekarang pada langsing-langsing ya? Iya dong. Iya dong, selamat tak jumpa. Menjadi kue kok tadi ngelancangi aku, Lama apa tah? Ojo cilik-cilik, kok tak aku rano koncone ya? Yo ora yo. Ki manut bojoku kok ya bojoku pengennya cilik kok nyileke. Oh, berarti bojomu seneng sing cilik. Hah? Seneng sing cilik. Ora, mesti ki kok nyileke awake ngono lho. Terus saiki wis mudhun pirang kilo? 10 kilo. Oh lah, berarti ya wis lumayan. Oriza medun pirang kilo, Za? Sekilo wae. Sekilo bae. Pak Memet medun pirang kilo, Pak Memet? Wawe. Kaya tuku wedhus iki. Niki panjenengan dipun apa jenenge aturi
nembang Roro Jonggrang menika nggih. Nggih. Kalian Pak Met napa berdua? Pak Memet no. Pak Memet. Le udut mengko Pak Memet. Kerian nggih, Pak. Oh, kedip anu lho timbali wong ayu-ayu kok kene lho, Pak Memet ki sudah diet kabeh mudun. Pira, Mbak? Mudun iki. 2 kilo, sekilo. Aku Kowe mudun pira? Aku Mudun pira, mudun Mbak enek Eka? ya enek 20 kilo. Kira ora 40 kilo enek mau. Kok keh banget? Lah kotol rene enek 40 kilo iki. Kotor kuwi. Berat kotor. 40 kilo wis kok ngomahe kono lho. Menika Roro Jonggrang nggih. Nggih. Eneng lagune apa? Memet. Loro berarti two in one ngono. Ya sekarangmu apa jenenge? Ya iya. Trio wong telu trio. Oh iya iya iya. Nek lagu telu ke trio to, Mbak. Nek papat kan kuartet. Kuartet. Nek pamane loro ke duet. Nek siji ke seragen. Lah Solo. Solo karo seragen nandinge kok iso. Nek papat apa? Kuartet. Nek 5 santet. Ya rasa digawani Yo. no. Nane. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka Bandung kowe aja kumbalungkung. Perang iki kanggo kudu rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis sedel labuh ing kono negara. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu mengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro Jonggrang manuta ingsun Gedarwa. Iya Bandung aku duwe bebono sandi sewu sewengi kudu dadi Iya Jonggrang banyu putar ayo Mas pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah baran. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka Bandung kowe aja kumbalungkung. Perang iki kanggo kudu rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis sedel labuh ing kono negara. Tobat-tobat
kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu penging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawastra Rara jonggrang manut toson pundhut garwa Ya Bandung aku duwe bebono Sati sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Ya, nuwun. Pajen ternyata gayeng ya nduk Rara jonggrang ya ana lagune to Gayeng Mas tenan kok muni gayeng iso padha lho gayeng Mas Gayeng Mas ora padha ya iki Gede beda beda nggih Matur nuwun. matur suwun